lan minggo sira anu sing kufar katahi dan sira tempo sing tertentu. Wa absiran merohno sira. Paso bayu sirun mongko bakal ngerti sapa wong akeh. Karena bulan-bulan sapa wa taala takisan kelawan naukiti litahdidihim mari oleh ngancam ning wong kufar batas riatan dan ngerem-ngerem aku mereka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kalau tak cerita sedikit tentang masalah Kanjeng Nabi, masalah ayat apa? Wa ma minna illa lahu maqamum maklum wa inna lanahnu shafin. Itu hampir semua riwayat, kita ulang lagi, hampir semua riwayat yang kita terima mimpi yang utamanya adalah riwayatnya Syekh Mahfud Atul Musi. Syekh Mahfud itu gurunya guru-guru kita, karena sanad pulau roto-roto hampir niku nggih kula Mbah Mun, Mbah Zubair yen ngaji di pakai Mas Kumambang niku Gresik, terus ngaji Syekh Mahfud. Napa? Syekh Mahfud itu orang Termas tapi hidupnya di Mekah. Itu juga gurunya Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi kalau sanadnya Mbah Mun yang lain, Mbah Mun, Mbah Karim Nirboyo, terus Mbah Hasyim Asy'ari, kemudian siapa? Mbah Mahfud. Jadi sama-sama ketemu di siapa? Mbah Mahfud. Nah itu di beberapa kitab yang saya baca, tentu Mbah Mahfud sendiri juga tidak mengarang, tapi mengikuti guru-gurunya. Gurunya beliau adalah banyak sendiri diantaranya. Tapi yang paling dipakai timah itu yang ngarangnya Anak Talibin. Syekh Mahfud itu menangis Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarangnya Anak Talibin. Sayyid Abi Bakar Sato itu punya kakak kandung yang juga gurunya, namanya Umar Sato. Itu gurunya mbahnya Mbah Mun. Mbahnya Mbah Mun itu dulu ngaji di Sayyid Umar Sato itu punya anak namanya Abdullah, punya anak lagi namanya Hamzah, itu yang hidup di daerah saya, namanya Sayyid Hamzah, hidup di daerah Sarang, di daerah sana. Itu menceritakan ketika Nabi Mi'raj, akhirnya kan sampai Sidratil Muntaha. Wasyaha itu Nabi itu terlenakan oleh nur-nur yang enggak kebayang. Wasya itu corong Jawa dikerutupi, maksud dikerutupi itu Nabi ngadepi satu alam yang sudah ada alam yang normal, namanya Sidratil sudah klimaks. Nah karena Nabi dari bumi itu dikawal malaikat siapa? Jibril. Tentu pas ape madhep itu minta Jibril temani. Jibril nggak mau. Ada garis batas. Sampai sini saja ya Muhammad, saya nemani kamu. Tidak, kamu harus ikut, saya akan dari awal dengan kamu. Terus pada hadratil rububiyah, lagi-lagi jangan kamu takayuf, pokoknya pas ila hadratil rububiyah itu Nabi termasuk Jibril di situ. Ketika ditanya Nabi, kenapa kamu tidak ikut? Malaikat Jibril jawab, wa ma minna illa lahu maqamum maklum. Kita ini punya posisi yang sudah jelas dan ini batas posisi saya. Apa batas posisi? Itu enggak boleh sampai mengantar Nabi ketemu hadrah rububiyah. Sehingga ketika Nabi untuk wahyu, sholat, macam-macam, Jibril tidak ikut. Itu jenenge wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum wa inna lanahnu. Sehingga dialeknya Nabi dengan Allah itu yang tahu ya Nabi sendiri. Nanti kita tahu riwayat itu ya karena Nabi sendiri yang cerita, bukan malaikat Jibril. Dan itu masyhur itu di semua riwayat, termasuk yang diceritakan Pak Mahfud. Saya pernah baca itu di sini. Tak terang nomenah potongannya lali, jadi tidak usah tersinggung. Itu di sanad-sanad kitab kita, tidak saya, kita semua ulama Indonesia. Itu Nabi pas sungkeman yang pangeran baca kok at-tahiyatul barakatus shalawatus thayyibatul, bahwa segala penghormatan, segala keberkahan, segala kesucian semuanya hanya milik Allah Subhanahu. Allah menjawab assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus Nabi saking baiknya itu tidak ingin kalau rahmat itu hanya untuk beliau. Maka beliau menjawab assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin. Ya Allah, salam engkau yang luar biasa ini jangan hanya untuk saya tapi untuk semua orang soleh. Jadi itu menunjukkan betapa baiknya Nabi kita. Sudah di depan Allah yang sangat-sangat spesial, tetap inginnya rahmat itu untuk siapa? Yang soleh. Nah, soleh itu ukurannya macam-macam. Kalau misalnya ini kafir, ini mukmin, apapun faseknya ini tetap masuk soleh. Solihun maknanya wong sing pantes, sing layak. Saiki misalnya ini, ana wong mukmin fasik, ana wong kafir fasik.
utawa wong kafir ora pati nakal. Nakal di cara pangeran. Ya nakal sing kafir. Ora ngakoni eksistensi pangeran ku nakale nak. Terus wong momen sing fasik kita kok pangeran sapa Allah. Allah iso apa? Iso nyiksa aku, iso nyepuro. Ya sing gawe bumi. Tetep iki jenenge mukmin. Ana saleh, ana cuma dibanding wong kafir. Saleh iki dibanding terus ana persaingan internal. Wong mukmin salat ora salat. Berarti sing saleh salat. Sing salat. Ana salat goblok, mbok salat pinter. Berarti sing saleh pinter. Sing pinter. Ana pinter salat ikhlas, wis sing ra ikhlas pinter alim tapi ra ikhlas. Bener sing ikhlas. Pokoknya saleh itu sesuatu sing layak, napa? Dawuhe Kanjeng Nabi bahwa emang pola la ilaha illallah udah kolal. Dan maksudnya iku kowe bandingno saleh iku aja kene internal tok juga eksternal. Ben fair uripku fair aja kaya wong-wong sing ekstrem. Bandingno wong iku saenake dhewe. Misale aku mendingin. Misale kowe dhe anak Zaid Umar Bakar. Kok awas kan ora. Rokok tenan. Kowe dhe anak Zaid Umar Bakar. Tapi ora jeneng sahabat, jenenge anakmu. Kowe nek jenenge sahabat ora ono sing beling jenenge anakmu. Zaid, Abu Bakar, Umar. Bakar nek ora Umar. Zaid, Bakar, Umar. Terus kowe mendingin ambek Ruhin. Aku nek ambek Umar ora pati sayang. Wes. Terus bareng ana anake tangga jenenge misale Purnomo. Aku mbek cah iku sayang. Iku tetep lahu maqam maklum. Lafat ini punya maqam maklum. Ternyata kowe muni ra sayang mbek Umar, ternyata nek nyangoni Umar cek 1 juta. Nganggo mobil ya ora usah pamit, buka kulkas ora usah pamit. Muni sayang Purnomo wong liya, kowe nek ngawoni ya 50.000 wae bedak bodoh, paham ya? Wong sayang tapi nisbate ning ajna. Paham ya? Allah yang ngono. Allah yo sakake mbek wong kafir ning donya, piye kawulane, tapi sakake mbek delok wong li. Muni rapati sayang tapi mbek wong mukmin. Piye-piye kawula sing wis ning jero mergo dong ya kira-kira Pak. Paham ya? Jadi ketika Allah ngendikan aku iku ora seneng wong mukmin sing ora salat, tapi iki wong jero tetep ora seneng dengan makna tertentu. Mergo wis wong jero. Ummatul ijabah. Kalau dalam bahasa Arab ummatul ijabah. Mulane Nabi ngendikan maqala la ilaha illallah jana wa jana wa misara. Kowe sambil ninglah angger di kalimat tauhid engko tetep mlebu swarga. Ya tetep bening. Nabi yo duka wong bening. Tapi wong jero tetep mbok pira kapane disiksa neraka atau kapan-kapan mlebu swarga. Baik mau kowe muni aku ora pati seneng mbek Umar. Tapi Umar iku anakmu. Muni ra seneng iku ada kadar khusus. Di kalimat tidak seneng. Wong anak. Tapi kowe muni seneng wong liya kadare sepiro wong liya. Ya kira-kira ngono lho ana umat ijabah karo umat. Tapi memahami ngono kok ora iso. Dong ya. Dong ta ora? Dadi kabeh proporsional tapi terus misalnya terus ana tangga goblok muni ngene. Rugen gak seneng mbek anak Umar, kok Umar cek mulai moro mae padahal bapake ra seneng. Goblok ta ora sing protes ngene. Kira-kira. Goblok. Ah goblok napa kok do fase. Kok ora tau goblok dhewe. Ya wis. Wis penting kula niku ngaji lah. Ben wong ngerti apa-apa iku nganggo dakwah, ilmu iku nganggo. Iku waktu kali ngene, rata-rata misale kowe tangganan mbek wong sing lagi gedeng bojone. Aku mbek bojoku ora seneng cerewet jutek. Bareng ngono bojomu ya mulai. Bareng ketemu kowe nganggo sepeda motor ora usah pamit. Terus tanggamu muni ngene, iku piye ora kok seneng iki mlebu. Sing goblok tanggamu tak kowe. Wong muni ra seneng bojo iku maknane kadare gak mau sepi. Sepiro tetep kowe bojoku yo mulai nganggo motor ora usah pamit. Paham ya? Terus kowe muni ngene, apa jane senengku mbek Sri. Terus sing mlebu metu omahmu. Jadi kabeh ada kadar sesuai kalimat masing. Nah, ketika Allah misalnya utawa Rasulullah ngendikan aku mbek wong mukmin sing ora salat ora seneng. Ya ora seneng dengan kadar ketidaksalatannya saja. Tapi Allah tetap seneng dari sisi dia iman. Ngono kok iso mikir, kan cukup mah dadi wong ekstrem semua. Ngaji mun ngatur ngono. Raja ora ngaji ya sebab ngene tapi ngaji bisa ngaji. Porsi ini, mulane ana umat ijabah, ana umat dakwah. Nah umat ijabah iku piye-piye wis ning jero senajan to
wa inir takabal kabair. Mulane dawuh Kanjeng Nabi salasun min aslil iman. Iki sing kebanggaane Mbah Mun sering diwaca. 3 hal ini pokok iman al-kafu aman qala la ilaha illallah wa alla nukhrijahu bidzambin, dan kita tidak akan mengeluarkan dia dari Islam hanya karena melakukan satu kesalahan. Soal fasik ya fasik, tapi ora usah mbarani ora Islam. Kaya wong Indonesia koruptor, ya koruptor kita penjara. Orang Indonesia yang narkoba kita penjara, tapi tetap warga Indonesia. Kira-kira seperti itu. Wong Islam sing fasik ya fasik. Malaikat mungkar nakir siap gepui. Tapi nek gepui ini salam ra iman mek Kanjeng Nabi, oh kudu mbok protes. Piye nek imane? Iman cuma nakal aku kudu mbok lurusno. Oh gak terima ora kok abul kroni ku ora terima, kudu mbok lurusno. Nak kowe naboh ya aku perkara nakal oke, tapi nak salam ra iman kudu mbok lurusno. Gak iso kliru yo. Wani iki ngono karena kudu wani, pokoke nek dhek ngomong ngono lho. Tapi kita orang ngarang. Jadi kudu proporsional. Jadi mukmin itu ibarat Islam itu rumah kita. Seperti kita punya rumah Indonesia. Apapun salahnya orang Indonesia tetap warga Indonesia. Soal salah ya dihukum. Kayak gue ini gitu. Tetap kelompok jalan. Oh coba tak orang paham tau. Kerepotan, ini kerepotan, apa? Misalnya aku wis Islam, tapi bener tau urung, mau Islami tak urung. Ora usah takokno iku keren. Islam ya Islam saja. Lha kok Islami turun prilakune. Wong Islam kok takokno. Islami, Islam ya Islam saja. Lan sing darani iman mu antuk minabillah wa malaikatihi wa kitabihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadar khairihi wa syarrihi. Angger wis iman di 6 hal ini ya jenenge mukmin. Lah sing darani Islam piye? Ya Islam iku kowe yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, terus melakukan sholat. Nah, melakukan sholat itu meyakini wajibnya sholat meskipun tidak melakukan, atau melakukan tidak yakin wajibnya sholat, itu ya masalah. Nah, yang benar ya meyakini wajibnya sholat dan nah karena ada 2 kewajiban. Saat orang meyakini wajibnya sholat kemudian tidak sholat, salah ya separuh karena tidak sholat, tapi masih benar separuh karena meyakini itu wajib. Karena sekali meyakini tidak wajib jadi kafir kan, karena dia menghukumi sesuatu beda dengan hukumnya Allah dan Rasul. Ngerti toh kan zaman ngaji oke, roh iki eling. Oh, oke langsung minggu alhamdulillah. Ya dong ya. Jadi fasik ya ben fasik wae, tapi ra usah kamu keluarkan dari Islam. Bagaimana warga Indonesia sing narkoba, sing koruptor tetap warga Indonesia. Soal salah itu kayak hukuman. Kalau kowe sebenarnya misalnya fasik itu hukum ke pengiran tilbonan roh, bukti orang roh, tapi tetap mukmin, tetap soben tak halal. Nah, bertimbang nih roh. Rencana mirang roh. Subhanallah, jika kelan mau suci pengiran siro, Robbi, Subhanallah, jika kelan mau suci pengiran siro, jadi ibu pengiran keluhuran, ail golabadi disebut sing mesti menangan. Allah tersucikan amma sanging opo wae yasifuna kang nyifati sapa wong akeh ing ma. Misalnya bi anallahu waladan. Tapi bi anallahu waladan dawuh Imam Suyuti, pokoknya Allah tersucikan dari sifat yang disematkan orang-orang yang salah. Tentu dari sifat yang salah itu mereka bilang bi anallahu waladan, Allah dianggap punya anak. Tapi ada itu saja. Pokoknya kesalahan apa saja yang mereka lakukan tentang nyifati Allah, Allah terbebas dari semua itu. Wassalamu alaikum keselamatan, utai salam kehormatan dan keselamatan wa alal mursalin ngatasi para kang kautus. Ayu bali natik sih nyampe no nabi ani mulai sami Allah atau hidang tauhid wa syara'iyah lan berapa syariat. Mane ulama warasatul anbiya, karena yang dikatakan mursalin adalah orang yang mengajarkan tauhid dan syariat. Dan yang menggantikan itu siapa sekarang? Para ulama. Ya jelas kan? Mursalin itu siapa? Orang yang mengajarkan tauhid dan syariat. Lalu sekarang siapa lagi kalau tidak siapa? Ulama. Mane ulama warasatul anbiya. Walhamdulillah kabeh muruci kulilahi kagungan Allah Rabbil alamin kamu ngirani salam kabeh ala nasri ing atase nulung wong akeh nulungi para mursalin wa alal kafirin lan putai boro-boro